Wah, lah kalah kene utara kene. Salah anak Anung Anendita, anak mursid. Diom bisa bombong rasane wong tuwa kowe utara. Kabar semebar warta rata kowe ngrampungi gawe Kurawa Gusis. Kendang kapracondang merga kaprawiranmu utara. Aduh Kanjeng Rama Dewaji. Yektosipun ingkang saged ngrampungi para sata Kurawa sanes ingkang putra pun utara nanging malah ingkang abdi pun Wrihatnala. Lho, kaiki wong sing dudu wong lanang sejati parandene ngrampungi gawe kae wong mandu. Nanging Kanjeng Rama lak dereng prisa sinten to sejatipun Kedhe Wrihatnala. Menika yektosipun panengah Pandhawa ingkang wayah pun Arjuna sampun genep setunggal warsa sesingidan mapan wonten ing mriki. Kalebet ingkang dados jagal Abilawa menika yektosipun ingkang wayah Jodipati pun Werkudara. Ingkang ngaku Duma Granti Tripala rumeksa dumateng pitik iwen sarta Rajakaya miwah tetanduran menika pun Nakula lan Sadiwa. Ingkang rinten dalu ladi dumateng Yayi Utari nenggih pun Niken Salindri menika pun Drupadi. Lah Puntadewa ning endi Ratu Ngamarta? Ingkang nembe kemawon nampi bendu paduka mang tibani paidon ngantos bentet bathukipun udan dres salah mangsa semenipun murka. Aduh matyas Puntadewa. Wah, Pandhawa putuku mandhek kale. Pandhawa. Puntadewa Werkudara Janaka kembar mbahmu njaluk ngapura. Oh. Mbahmu njaluk ngapura. Dudu mripatku nanging batinku sing picak. Ing atase negara Wirata tansah dilabuhi karo putu parandene aku ora weruh. Malah si Puntadewa gandeng ngaturake bab ingkang jujur malah tak pidana tak kepruk paidon bedhathuk. Layak to layak bareng metu getihmu saka mbathuk. Banjur jagat semune ora trima udan deres bledhek sesautan. Aku njaluk ngapura, aku ora patut dadi wong tuwa, ora patut dadi ratu, ora pecus nata negara penenata karo putu-putu. Oh. Kanjeng Hyang sampun ngantos kedelarung-delarung anggen paduka nenutuh diri. Yektosipun ingkang wayah Pandhawa ngaturaken panuwun karana setunggal warsa paduka ayomi mapan wonten ing Wirata. Inggih kanthi lelampahan ingkang pait kados mekaten ambabar legi lan ugi ambabar kamulyan.
nyuwun pangestu panjurung paduka Kanjeng Hyang. Ngibaratipun tiyang gegawa taksih awrat jangkah kula taksih tebih anggen kula badhe netepi dharma tanma darmaning senopati lan satriya suci Hyang.